Wow, iki sak ember kebak permen Maltesers. Tapi, sikta. Deloken kui. Mike dua sak ember kebak, lan Enid dua ember sing gede banget. Oh ya ampun, gak percaya aku. Ayo mulai saka Wednesday. Kenapa bagianku sing paling cilik? Aku ngerti. Aku dua selang khusus. Aku bisa nyedot KB permen iki tanpa nggawe tanganku reget. Gampang lan enak. Apik. Mike, giliranmu. Oke, saiki giliranku. Aku ya duwe soko iki. Deloken kui, dolanan prosotan sing keren. Aku bakal bisa mangen KB Maltesers iki kanthi cepet. Iki bakal seru banget. Tak dudui ya. Aku wis gawe prosotan sing gede. Saiki awe dewe nyelehake permen Maltesers ingkene. Lan deloken kui mlaku. Iki nyenengake banget. Wow. Ayo dicoba. Nyam. Ayo diuleni maneh. Oh, kui pancen apik banget. Luar biasa. What was that? Nyam, nyam, nyam. Keren banget. Oh, ketoke wis entek. Rada sedih sih, tapi saiki gilirane Enid. Ayo. Yes. Iya, tak coba nih. Iki gode-gode banget. Rasane enak banget. Opo? Kowe pengen tak bagi? Karo kowe? What? Nggak sudi. Iki duetku. Aku lagi nggak pengen bagi-bagi. Alright. Ya wis, tak cupuk kabeh Maltesers iki dewe. Awe dewe kudu nggawe bolongan sing pas ing meja. Banjur aku bakal kasil. Gunake semprotan geni awe dewe, ngobong iki, lan. Nah, wis dadi. Loh? Endi permenku? Wednesday? Kau wis bopangan kabeh? Tega-tegane kowe. Kowe kudu nembagi. Kowe bisa ngentekake sing iki. Wow, cilik banget bungkus sereale. Oh, Wednesday dua sing ukuran biasa, lan Enid dua sing gede banget. Deloken kui, bungkus sereal raksasa. Nggak percaya aku. Mike awe dewe bakal mulai saka kowe. Aku dua ide sing apik banget. Aku bisa mangan sereal in meja cilik, saka piring cilik. Ayo diutahake ing mangkok awe dewe. Iki apik banget tah. Pertama, awe dewe nglebokake sereale. Banjur diwenehi susu sitik ing dure. Iki bakal rasane enak banget. Awe dewe kudu nyoba sak cepat mungkin. Mulai nganggo sendok. Nyam. Tapi panganan sitik pancen cepet entek. Oh, ajeng guyuta. Tak resik-resik disik lan saiki gilirane Wednesday. Mesti wae. Aku wis nyapake piring lan sendok kanggo aku dewe. Utahake sereal ing mangkok, tambahi susu sitik. Sampurna. Tangan. Aku nggak pengen tanganku reget. Oh, enak banget. Iki pancen enak, senajan warnane warna-warni. Oh ya ampun, aku pengen maneh. Matur nuwun tangan, dadah. Enid, saiki giliranmu. Let's go. Apik, piye carane aku mangan bungkus sing gede iki? Oh iya, aku dua ide sing apik banget. Aku bakal merene sedela. Oh, tenana aku. Nah, jadi iki pancen cocok kanggo aku. Aku nggak duwe mangkok sing gede, tapi aku duwe bak adus sing gede. Utahake susune langsung ing kono.
Aku mesti duwe cukup susu kanggo ngebaki bak adus ini nganti tetes terakhir. Lan saiki awe dewe bisa nyelehake sereal awe dewe ing kono. Apik lan warna-warni banget sereale. Luar biasa. Ake banget sereale. Lan saiki sing kudu tak lakoni mung langi ing kono. Ayo mlebu. Oh iya, awe dewe bisa adus lan gawe awe dewe seger. Oh, bebekku. Aja nganti kelelep, ayo dipasang. Menarik. Iki enak banget. Bebek, kowe pengen sitik? Cobanen. Oh, donat sing cilik banget. Iki luwih cilik tinimbang kembangnya Wednesday. Enit duwe sing ukuran biasa. Lan Mike duwe donat sing gede banget. Oh, ya ampun. Wednesday untuk bagian sing paling cilik maneh. Ajang guyu ta. Aku bakal mulai disik. Donatku luwih enak tinimbang donatmu kabeh yang digabung dadi siji. Awake dewe gepengake wae. Kasil, saiki dadi gepeng, lan saiki ukurane dadi luwih gede. Enak, aku pancen seneng. Ya wis, ketoke wis entek. Saiki gilirane Eni. Hore, donatku wis ngenteni aku. Lucu banget. Deloken lambeku. Apik banget tak? Mike, kowe lagi ngopo? Aku nggak ngambung kowe. Sepurane ya. Meses-mese enak banget. Lan saiki wayahe mangan donat. Apik banget. Aku pengen mangan kabeh. Nyam, nyam, nyam. Nah, saiki giliranku. Donatku gede banget. Aweke dewe kudu ngukur iki. Entuk. Aku duwe ide. Oh, sepurane ya Wednesday. Aku nggak pengen reget. Alright. Ayo diketok sitik wae. Wow, enak banget. Aku pengen maneh. Mike, kowe kudu cepet. Bocah-bocah wadon wis bosen nenteni. Oh, jebule wis pada lunga. Ya wis, karepmu. Aku nggak butuh sapa-sapa liane donatku ini. Iki bakal ganteni kanca-kancaku lan kabeh panganan. Aku nggak ngerti yen aku bakal tekan pungkasan. Donat kesenenganku. Oh, Mike nentekake panganane sawise 100 lapis. Kowe isi heling awek dewe wis 1 tahun, Mike. Oh, matur nuwun wis gelem kancani aku. Saiki gilirane jajanan anyar. Tombol apa iki? Oh. Iki ketoke menarik. Opo awek dewe kudu menet iki? Apa sing kedadean? Deloken kuwi, iki coklat cilik. Oh, panganan cilik lucu banget. Ayo dicoba. Enak. Aku seneng coklat. Tapi wis nggak ana maneh. Piye yen tak pencet tombole maneh? Enit, saiki giliranku. Pencet tombole. Wow, iki coklat, tapi iki mesti luwih gede. Bukak bungkusane, lan aku kudu ngetok coklat iki dadi bagian-bagian cilik. Nganggo ladingku kanggo kuwi. Iki luwih apik. Kowe ngerti? Aku duwe ide. Aku bisa nggawe peti mati cilikku dewe. Iki bakal digawe saka coklat. Deloken lucu banget. Lan saiki, aku pengen nyoba. Ayo didelok. Oh, wow.
Iki enak banget. Aku pengen dua peti mati kayak ngene kanggo aku dewe. Mike, saiki giliranmu. Manet kowe wae Wednesday. Lah, aku nggak bisa ndelok apa-apa. Opo ana soko sing mabur merene? Oh, ora! Coklat sing gue deh banget! Iki teka saka luar angkasa! Bocah-bocah wadon, hati-hati! Meteorit kue lagi mabur saka langit saiki. Oh, iki mbebayani banget. Nila metake awe dewe. Bocah-bocah wadon, apa sing kudu awe dewe lakoni? Kowe ngerti? Awake dewe kudu ngetokake hair dryer awe dewe dia arahake menyang coklat kui supaya leleh. Hairdryermu nggak ana apa-apane dibandingake karo semprotan geniku. Iki luwih apik. Ndelik ngisor payung. Iki keren banget! Udan coklat! Wow,